Nika Allah alhamdulillah. Nani mesti yansur lakum rabbukum mir rahmati. Niku bahas masalah ulama-ulama. Jadi kaya ngoten niku Allah Subhanahu wa taala. Jadi bener Quran ngoten. Jadi teng Allah tenanan yansur lakum rabbukum mir rahmati wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqa. Niku lho semu disuruh donga lali ya. Mergo ora kok lali kok gak iso donga gak. Lah nek aku dijali donga muni lali, pancen pancen ora pati iso donga. Maca arape keliru. Tapi nek ulama tenan sebab kelinge teng Allah niki tenanan. Dadi ape ape ngomong apa iku dadak lali. Lali ape njaluk apa iku salah. Mergo wis seneng karo Gusti. Ono kok teng surga wau kula bayang. Dadi ning swarga lali sama anak penjalu apa lali sebab wis enak awor pangeran tok iku wis enak alhamdulillah awak mun karo nek dadi nganten anyar jalu apa wis lali wis penting anger bareng wis enak gitu iki penak era kanan yang penting bersama iki sing lha padahal ada kaidah ittarib minallah yaqtarib ilaika kullu jahil nyedak o pangeran ben sing api-api nyedak kabeh. Sing api-api nyedak kabeh. Itu ulama-ulama. Alhamdulillah ini jadi kita alhamdulillah mondok di pesantren yang aku ulama'i agung-agung, ulama'i betul-betul napa ikhlas yang sudah memang terbukti. Nah, monggo kita anut, kita sing mantep gitu nggih. Karena ulak kiai santri itu adalah opo wamanit tabaakah minal mu'mini sing manut lan man mantep. Wau tadi dijawi apa Kiai Mas Dwi dawuh ojo selfie gitu nggih. Dengan ulama itu meminta doa. Ulama itu memang doa. Doa ulama niku donga. Ora usah dijak omong akeh-akeh. Ojo kecedhaan karo kancane kiai mundak roh elek. Kadang-kadang ono gaul. Jadi dengan ulama niku ya aja dianggep kanca. Dengan ulama itu njaluk napa? Do. Seperti apa yang dilakukan oleh Anas bin Malik, ibuke njaluk donga dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya didoakan Allahumma aksir malahu wa waladahu wa qawbil umroh. Orang kalau dapat barokahnya kiai itu enak. Siji duitnya ake, loro anaknya pinter-pinter, telu umure dowo. Wale wong kapan wani ini kiai ini tenanan gelis mati mau. Ini gue udah gue bang, tak eleng. Oso wani-wani aku gue, mati nom gue. Gue eleng-eleng bener saya kasih nabi dan itu sudah saya lihat putih-putih kok pesan ini mampu saya berkali-kali lihat alumni kadang angin sebab di kadang-kadang gak gelem sowan karo kiai gak gelem sowan karo guru